Akhirnya Rasulullah disuwuni tulung. Lah niki lho, pemimpin niku hebat kados ngeten. Nabi Muhammad niku pemimpin dunia akhirat, disuwuni tulung suruh menang unta ya diparani. Hebat. Lah awake dhewe kadang dadi lurah wae enek rakyate sing kira-kira nesu-nesu ngono kon marani, kon nenangke kok ya ora gelem. Ini Nabi Muhammad unta binatang. Didatangi oleh Rasulullah unta tersebut, Rasulullah masuk ke kandang unta tersebut, untanya langsung tunduk. Untanya tunduk langsung membisikkan sesuatu di telinga Rasulullah. Yashkul maja'ah. Nabi Muhammad itu tahu semua bahasa binatang, bukan tidak tahu. Tapi Nabi Muhammad tidak pernah memamerkan kalau tahu bahasa binatang. Tidak pernah dipamerkan. Sebabnya apa? Sebabnya ewuh pekewuh kalih Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Muhammad tidak memamerkan saya tahu bahasa binatang, karena Nabi Sulaiman itu bisa berdialog dengan binatang. Ora gelem kok diomong nyaingi Nabi Sulaiman. Ngono lho wong. Ulama ki ngono mestine. Nek wis enek bagiane sing kono, awakmu aja melu-melu bagian niku, golek bagian liya. Ben ora engko dikira saing menyaingi. Ngoten. Niki ilmu. Dados Kanjeng Nabi waktu itu nyelaki niku untane, untane langsung tunduk. Bisik-bisik, "Ya Rasulullah," istilahnya unta tadi berbicara. Aku seekor unta yang selalu dipakai oleh majikanku untuk angkut-angkut barang dan lain-lain. Tetapi makanan yang diberikan kepadaku amat sangat sedikit. Jadi tidak sesuai. Jadi awakku ki kuwesel ora dikai pangan karo majikanku kuwi. Tulung ya Rasulullah, ngomong majikanku. Nek aku ki keluwen, aja dienggo wae dikon ngangkat barang. Bayangi unta. Al-ba'ir yashkul maja'ah. Unta mengeluh tentang laparnya. Linnabi bainal jamaah. Sedangkan waktu itu Nabi itu duduk kados ngeten niki, lenggah niki Nabi tasih ceramah kalih sahabat-sahabat. Untane niku bisik-bisik sama Rasulullah. Di situ ada berapa orang masih. Qala waktu itu An-Nabi bainal jamaah. Qala ya maulai syafa'ah. Wahai yang memiliki, saya Maulana Nabi Muhammad, syafa'ah, berilah saya syafaat. Ngomong karo majikanku, nek awakku iki kon mangani, aja gor dienggo angkat-angkat tok tapi ora dipangani. Ngomong majikanku. Kun syafi'i ya Muhammad, jadilah engkau pemberi syafaat bagiku, kata unta tadi. Subhanallah. Akhirnya Rasulullah mengatakan, siapa pemilik unta ini? Ngacung sing milik. Waktu itu kamu mau ndak? Apakah kamu ingin masuk neraka, kata Rasulullah. Tidak, saya tidak. Saya ingin masuk surga. Kalau kamu ingin masuk surga, tadi unta kamu mengeluh kepada saya, lapar, tidak kamu makani, cuman kamu pakai untuk bekerja terus. Panganono. Subhanallah. Akhirnya pemilik unta tadi mengatakan, ya Rasulullah, mulai saat ini karena engkau yang menjadikan unta, memberi syafaat untuk unta tadi, saya tidak akan kerjakan unta itu lagi. Tak gurke unta, tak dadekke raja. Dilus-lus katanya bos ini. Wis habis ini tidak boleh unta itu mengangkut barang apa dipakai apa. Istirahat total, dipangani full berkat syafaat Kanjeng Nabi Muhammad. Lah nek unta wae untuk syafaat menurut Mas Wari dek wau. Mosok awake dhewe sing umate ora entuk. Unta itu syafaat. Belum lagi ada kidang. Kidang itu lagi hamil. Habis melahirkan, kidang itu habis melahirkan, masih menyusui anak-anaknya. Tahu-tahu majikan kidang ini mau menyembelih kidang tersebut. Akhirnya kita itu menangis. Lari ke tempat Nabi Muhammad. Loh, subhanallah. Kok yo mudeng marani Kanjeng Nabi. Lah kok umat sakniki zaman niki kathah sing mboten marani Kanjeng Nabi. Enek masalah apa wae marani bangsa wong sing ora waras-waras. Ora gelem sholawatan, ora gelem ibadah, ora gelem tawasulan, sing diparani bangsa sing ora jelas. Ini kidang wae marani Kanjeng Nabi. Waktu itu kidang bisikkan lebih kepada Nabi, ya Rasulullah, saya ini kidang yang masih menyusui anak-anak saya, belum selesai. Tolong sampaikan ke majikan saya ya Rasulullah. Boleh mau disembelih saya ikhlas ridho. Tapi kajenge kula tak nyusoni sik ngantos rampung. Mungkin berapa bulan itu. Nanti kalau sudah saya selesai nyusoni anak-anakku mau, insya Allah kula ikhlas disembelih. Rasulullah dapat laporan katanya. Akhirnya Rasulullah marani, sahibul kijang, siapa yang memiliki kijang saya? Ya, pemilik kijang sini. Kijangmu ini dek nyusoni anak-anaknya. Tadi mengeluh kepada saya karena masih menyusui, minta ditunda penyembelihannya. Loh, kok Rasulullah ngerti nih harus disembelih? Sing lapor kijangnya. Akhirnya sahibul kijang mengatakan, ya Rasulullah, setelah ini aku tidak akan menyembelih kijang tersebut. Biar dia sampai mati dewi ora tak beleh kok. Subhanallah, gara-gara syafaat Kanjeng Nabi. Lah nek awake dhewe iki, ya kita semua ini kalau mau begitu, insya Allah tidak masuk neraka berkat syafaat Kanjeng Nabi Muhammad. Sing penting yaitu lapor karo Rasul. Maksudnya laporane pripun? Salate aja ditinggal. Terus ibadahe sing mempeng, akhlake ya niru Kanjeng Nabi, ibadahe ya niru Kanjeng Nabi. Insyaallah. Lah itu nanti yang akan mengantarkan kita menuju surga bersama Kanjeng Nabi. Nanti Rasulullah lapornya mboten kalih majikan, majikan kula piyambak, kula panjenengan badan. Lapor kalih Gusti Allah. Kanjeng Nabi lapor kalih Gusti Allah mangke, ya Allah, niki umat-umat kawula saking pundi? Purwokerto. Niki saking Demak, niki saking Magelang, niku sedaya mangke, niki saking Pekalongan, saking pundi melih, saking Jogja, saking sedaya disebut kali Kanjeng Nabi. Mboten mungkin Kanjeng Nabi mboten nyebut, mung kidang mawon lapor disebut king majikan langsung. Unta wae mah lapor di Kanjeng. Lah mosok jenengan dugi saking Purwokerto mriki mboten disebut Kanjeng Nabi. Mboten mungkin. Saking Malang. Nggih, saking Jogja, saking Pekalongan. Semua pasti disebut, ndak mungkin Rasulullah. Lah kula jenengan mriki niki kepanggen napa to? Kranten tresno Kanjeng Nabi. Nek mboten tresno Kanjeng Nabi mboten mungkin kepang, mboten mungkin. Tidak mungkin, tidak adanya. Yang bisa menyatukan ini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbin wa min adami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali ma'abi maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مغترم. Lah kok ora mbok lanjutke maulaya. Sayyidul Arabi wal Ajami. Beliau ini pemimpin wong Arab dan bukan Arab. Al-Arab wal Ajam. Jadi Rasulullah ini pemimpin semua. Jadi jangan gampang percaya nek wonten ten YouTube, wonten ten pundi kadang niku kathah tiang-tiang sing mboten remen kalih tiang NU. Mboten remen kalih Nahdlatul Ulama, mboten remen kalih para habaib, mboten remen kalih para yai. Dados akhirnya mengatakan bahwa Nabi itu cuma orang Arab, wong Jawa rasa melu-melu. Ah ya. Iki wong edan kabeh niku. Jadi orang kalau sehat akalnya dia tahu Sayyidul Arabi wal Ajami. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak peduli Arab, Cina, Jawa, Londo, kabeh. Kabeh nek anu syahadat termasuk golongan umat Nabi Muhammad. Kabeh. Wong alam niki termasuk watu, tembok, kabeh niki termasuk angsal rahmat saking Kanjeng Nabi. Lha kok awakmu mbok beda-bedake aja. Sayyidul Arabi ora nganggo ajam. Ajam niku sapa? Nggih kula jenengan niki, tiyang jenengan tiyang Jawi. Niku termasuk kekasih-kekasihipun Kanjeng Nabi. Salman Al-Farisi niku tiyang Persi, jadi diakui Nabi Muhammad sebagai keluarganya dikarenakan Salman tresnone kali Kanjeng Nabi luar biasa. Kados jenengan. Jenengan iki diakui kali Kanjeng Nabi sebagai keluarga. Keluarga Kanjeng Nabi niku maksudipun apa? Satu kesatuan. Contoh sing paling gampang. Ada tanaman. Ada satu tanaman besar. Tanaman itu terdiri dari batang, akar, tangkai, daun. Nih, itu rata-rata tanaman. Mungkin buah itu ada yang buah, ada yang tidak. Tapi semua tanaman terdiri dari ini. Batang, akar, tangkai, ya, daun. Batang ini ada yang mengatakan itu Fatimah Zahra, akarnya Ali bin Abi Thalib, tangkainya Hasan dan Husain sampai ke Habib Syekh sekarang. Daunnya sinten? Lah jenengan. Tidak dikatakan itu tanaman kalau tidak ada daun. Jadi godhonge penting, mbok kira ora penting. Godhonge pun lah godhonge tiyang niku Magelang, tiyang Purworejo, tiyang Purwokerto. Niki niki daun-daun niki Malang, Pekalongan, Surabaya niki godhong kabeh. Daun lah dadi yo tangkai. Nek akar sama batang wis kuat. Tangkai-tangkai sing akhir-akhir iki biasanya kan tangkai itu banyak. Aja nganti dadi tangkai sing gapuk. Ditempeli godhong ora kuat, teklek. Niki Habib-habib sing teklek niki anti-anti. Dadi ya Habib ya sing kuat, dadi ya godhong ya sing seger. Ngono. Jadi ini namanya satu kesatuan pohon namanya Muhammad Rasulullah. Niki pohon ini namanya Muhammad. Lho niki ini niki hitung-hitungane apa cara-cara apa namanya otak-atike para romo kiai karo para ulama. Daun itu. Terus di samping itu kayak tasbih. Tasbih iki lak mesti enek isinya kepalanya ini loh. Iki kepalanya tasbih. Pimpinan tasbih niki sinten? Kanjeng Nabi. Niki sinten? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam iki kabeh jane kene iki. Nek misale kene. Iki ndi wong Purworejo kene. Iki wong Magelang kene iki terus ini enek wong Pekalongan, enek wong Surabaya, enek wong Malang, enek wong sak Indonesia kabeh ning kene. Terus jadi satu pati barang mlebu ning kene. Pati mlebu ning kene, terus apa ning Wonogiri ya mlebu kene, kabeh mlebu kene. Semua ini masuk. Lah dadi siji makane nek anu aja pedhot saka tasbih, aja pedhot saka ndase ngene lho. Aja pedhot saka pimpinane kene. Dadi ning dhewe ketut. Lho ngono. Ya iki kok wong ning anu ning iki walaupun di posisi di bawah tapi ijek gandeng kalau sing ning dhuwur. Termasuk sing milih thariqah-thariqah Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Abdul Hasan Syadzili, Bahauddin Naqsyabandi, kabeh enem mriki. Dadi setunggal. Gandeng dadi siji. Enak. Lah nek dadi pengikut nek sing ning ngisor ki ya sing rapet. Aja jarak-jarak jarang, sing rapet. Rapet pripun? Lah niki. Dadi nek nggo tasbihan ki enak ya kenceng cepet. Nek anu anu kan kesuwen dadak ngenang-ngene kesuwen. Sing rapet dadi penak dicekel ya enak kabeh enak. Aja nganti ucul saka kepala ini tadi Kanjeng Nabi. Rasus Sufhah Nabi Muhammad ini. Pun mudeng iki. Aja doblang-doblong tok lah awakmu doblong awakmu tiwas kesel ngomong awakmu doblok wae. Ya, hati-hati. Terus aja gampang, jangan gampang terprovokasi. Sayyidul Arabi wal Ajami. Pemimpin wong-wong Arab dan orang-orang Ajam. Lah kok Nabi Muhammad iki kok dadak dilahirke ning Mekah kok ora ning nggon Wonogiri ngono wae misale ngene. Enek wong sing sok ngomong ngono kuwi. Lah kok lahir kok ning Mekah ora lahir ning Pati, apa lahir ning Magelang? Apa lahir ning kene Kanjeng Nabi ini. Lho Nabi Muhammad ini lahir ning Pati. Ora ning dindi agamanya ini. Ora tekan dindi. Nabi Muhammad dilahirkan misalnya di Wonogiri, paling gor tekan Nganjuk mandek. Ora tekan dindi karena dilahirkan di pusat bumi Ka'bah niku, Ka'bah itu menurut ilmu orang-orang ilmuwan itu nek corone menungso itu pusarnya bumi, itu Ka'bah. Makanya orang sholat itu Ka'bah muteri Ka'bah toh. Sak dunia ini ya muteri Ka'bah kabeh. Terus melebar-melebar Indonesia ngadep kono, sing Solo ngadep kene, kabeh itu muteri Ka'bah kabeh. Jadi Ka'bah itu pusat. Wong nek ceramah, contoh sing gampang, kula nek ceramah teng tengah-tengah niku diputeri wong ngono, itu gampang krungu kabeh, ora usah nganggo mic. Di tengah situ saya duduk, saya ngomong, tapi orang semua muteri saya ada di tengah. Kuwi gampang krungu. Tapi nek saya di sini ndak pakai mic ya, sing kono-kono mungkin durung krungu. Sing krungu sing ngarep tok. Makanya sesuatu yang dari mudeng dong. Lah kok aja mandek-mandek tok. Aja kaya piye. Mantap-mantap. Lah itu, jadi ini Ka'bah itu pusarnya bumi, pusat tengah-tengah bumi itu di Ka'bah itu. Jadi Rasulullah itu ceramahnya, dakwahnya dari tengah-tengah bumi menuju seluruh bumi. Semuanya dapat ceramah Kanjeng Nabi. Luar biasa Rasulullah. Mak bayangke 23 tahun tok sak dunia kabeh manut. Jadi kalau tidak Allah yang gerakake hati kula jenengan mboten mungkin dados kula jenengan. Niki bejo-bejone kula jenengan wong Nganjuk misalnya, wong Wonogiri, wong Pati, wong Pekalongan, wong Magelang, wong Purwokerto, nggih. Bahasane kopak-kopak kaya ngono kuwi. Tapi tetep dadi umat Kanjeng Nabi iki ndak istimewa sing mboten sing gerakake Gusti Allah sapa? Allah sing gerakake. Tidak mungkin gerak dhewe ati iki. Mas Wari ini dari sana kepingin iki nganti bismillah pokoknya kudu mangkat apa wae biaya bismillah orang mikir biaya. Sing penting aku tekan kono ketemu Habib Syekh. Ngono kuwi. Gerone kranten apa? Gara-gara Habib Syekh, jenggote Habib Syekh mboten. Gara-gara mbahe Habib Syekh. Ora gara-gara Habib Syekh, mbahe Habib Syekh iki Kanjeng Nabi kan. Lah aku ki tak rono seakan-akan tadi minta maaf rodok ngambungi aku ki mong sing liyane ora entuk lho awas ngono. Gara-gara senenge misal wis dempet-empet kapan aku iso ndelalah kok teko tenan. Lah itu nama ciri-ciri wong tresno. Apakah tresno kudu kudu ngrangkuli ngambungi ngono kok wong wedok ngangguli aku kabeh. Ngambungi aku ha ho ha ho malah neraka kabeh ora entuk. Nek wedok ora entuk. Nah, ciri-cirinya orang wedok itu apa ya? Tresno itu bismillah, namanya cinta. Boleh cintanya itu sama Rasulullah. Cintanya sama Rasulullah. Dan ada juga hadis man ra'ani aw ra'a ra'ani dakhalal jannah. Barang siapa yang melihat aku atau orang yang pernah melihat aku atau orang yang pernah melihat aku terus sampai nanti yaumil qiyamah, madakhalal jannah, masuk surga. Orang yang melihat Kanjeng Nabi itu sahabat-sahabat. Terus tabi'in itu yang dilihat melihat sahabat. Terus yang tabi'in melihat tabi'in terus sampai sekarang jenengan mboten pernah ningali bapak kula no. Lah jenengan ningali kula niku kados ningali bapak kula. Lah mengke nek ningali kula, kula pun ningali bapak kula. Lah bapak kula ningali bapake terus ngantos Kanjeng Nabi. Itu maksudnya. Maksudnya melihat ini melihat dengan rahmat, bukan melihat dengan kemelaki. Pentelang-pentelang kemaki ora entuk apa-apa. Abu Jahal sama Abu Lahab tiap hari melihat Nabi Muhammad. Tapi kok neng neraka? Tiap hari melihat Nabi Muhammad. Karena melihatnya bukan dengan cinta, melihatnya dengan musuh. Ya, dengan menghinakan. Lah nek awake dhewe kan melihatnya dengan cinta. Wong melihat Rasul dengan cinta, melihat dzurriyyah dengan cinta, ganjarane akeh. Dzurriyyah Rasul itu ada dua. Dzurriyyah nasab, ada dzurriyyah ilmu. Pewaris kalau dzurriyyah, pewaris. Pewaris Nabi itu ada dua, pewaris nasab, ada pewaris ilmu. Pewaris nasab niku sinten? Nggih para habaib niku, dzurriyyahipun Kanjeng Nabi. Kadang habaib niku dua, pewaris nasab dan pewaris ilmu. Kalau para romo-romo kiai, beliau-beliau itu pewaris ilmu. Al ulama warathatul anbiya. Nih. Jadi para romo-romo kiai itu juga warisannya Kanjeng Nabi. Karena yang meneruskan ilmunya Rasulullah. Ya. Mbah Wari matur nuwun. Sehat, alhamdulillah. Ayo kita terbangan saja. Wis go hadir harap pamer dengan kene ora dienggo ya. Iki beliau ini Bapak. Magelang dek wingi kula ten Wonosobo, subhanallah. Di atas gunung, puncak gunung, wis dalane ora enek sing apik, jalan di situ ada hutan pinus. Wah, nyeneng tenan. Saya merasakan dakwah kembali zaman biyen. Dulu awalnya saya dakwah ya gitu. Pikirnya masyarakat sana dinyek masyarakat lurahe sak masyarakat iki sebagian enek sing dinyek. Apa mungkin Habib Syekh arep rene? Wong negaramu kaya ngene adohe, dalane elek ning dhuwur gunung. Mosok Habib Syekh arep teko. Terus ngono kae terus. Kebetulan saya datang, do nangis kabeh. Lah kowe iki ngopo kok kowe nangis? Bib niki kajenge tiang-tiang sing mboten remen niku paham nek Habib Syekh nggih purun mriki. Iya. Nek pati dereng mengke. Lah ya pati kok sik aja kesusu nek pati kecedhakan. Padahal alasan PPKM. Ya insyaallah kemarin itu dua acara, pagi sama siang. Acara itu mendung, alhamdulillah. Habis acara yang terakhir bar mangsul terus udan terus, subhanallah, untung. Ini udane pas acara mesake wong-wong wis nang dhuwur gunung kademen. Enak tenan enak. Indonesia itu kaya. Aku delok Wonosobo tok wis kaya ngono urung delok Batu, Malang. Wonosobo aja kayak gitu wis. Stres aku delok iki kok iso wong-wong ki ning Indonesia ki jek nesu karo Indonesia. Apa sing dinesok Indonesia? Wong apike kaya ngono. Lah sing ora apik menungsane ya dongakno ben dadi apik. Ngono wae. Saya waktu itu makan sempat mampir di Temanggung di tengah-tengah ini Gunung Sindoro, ini Gunung Sumbing. Wih, diapit oleh dua gunung yang nang. Udara sejuk terus pergi ke atas Dieng di Tambi, tempat kebun teh. Ora ketok negara blas eneke kabut. Wis syuting karo kabut. Habis itu arep mulih kabute ilang, wah ora sida medhut. Jadi subhanallah, Indonesia itu indah drun. Syukurono Indonesia ini luar biasa. Jangan sampai kita ini ngelek-ngelek Indonesia aja. Indonesia itu luar biasa. Lah kalau pengelola-pengelolanya yang kurang beres, didongake ben dadi beres ngono wae. Aja mbok wis dongakno tok wae nganti ndomble lambemu kabul, alhamdulillah ora kabul awakmu entuk ganjaran. Dan tidak mungkin tidak kabul nek sak Indonesia iki wonge ndongake pejabat-pejabate aparate kabeh didongake. Wong sempurna ki ora enak. Lah niku kathah sing paling ya wis awakmu kuwi didadekke kaya ngono ya padha malinge. Dadi ya bismillah ndonga wae. Daripada gayane maling lah kowe nek itu kedudukan ya padha wae. Soalnya ya biaya politik itu terlalu tinggi. Jadi ya kudu dibalikke, nek ora dibalikke piye. Mari dongakno wae, dongakno. Saya waktu sampai ke Wonosobo nek gedhek tok. Iki Indonesia apa surga ora mudeng. Sampai saya naik ke atas dia itu, di atas gunung itu Tambi yang paling atas. Ini perbatasan dunia dengan surga. Wes enak. Enak banget. Kon tinggal kono wegah tapi aku. Nek surga kon tinggal gelem, masalah ijen ngono. Nek bojone bapak ngono, anake 300 ngono ora apa-apa. Jadi setiap bojo anake 100 itu nyenengke. Jadi nandur teh, nandur iki, nandur kuwi bismillah sing rukun. Ora enak kowe sing bojo papat rukun, anak 300 rukun ora enak. Ya golek sing rukun. Nek ora rukun golek wedhus wae. Angon wedhus ning kono malah enak. ظهر الدين المؤيد بظهور أبي أحمد. ظهر الدين المؤيد. Kita amin. Sallu alaihi wa sallimu yashfa' lana yawm az-zihami. Ya Hanana, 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 ya Hanana. ظهر النور المهيا بنور نبي أحمد، ظهر النور المهيا بنور نبي أحمد. يا هلانا لمحمد ذلك المثل من الله. يا هنانا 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 يا هنانا. Bener bang, mungkin lagi grogi, jadi agak kacau sedikit. Ojo kacau sing pas. Salatun bisalamil mubin ila qaddahin ya gharami. Salatun bisalamil mubin linuqati da'in ya gharami. Allah ya Allah ya Allah ya Allah Allah ya Allah ya Allah ya Allah Rasulullah ya aini ya man jaa bil haqqil mubin Rasulullah ya bil jalil wa ya man jaa bil haqqil mubin. Salatu bisalamil mubin linuqati ta'in.